Ayo bawa kaitan bawa. Iki lo bawa. Monggo Pak Cita. Mobil mobil. Nah iki kliwatan iki. Lah iki lho, eh, truke lho, eh wis. Oh, ya wis. Wes gas, engko wae gas. Ayo dari ini men yolah ready sih men oleh eh bapak ya no. Mbak Yur. Ayo iki Mbah, ayo Mbah kene Mbah. Sik Mbah larat Mbah. Sik Mbah. Hop Mbah, iki lho tak kei Mbah. Hop. Deim, kono im, deim. Iki lho Mbah Sopi lho.